mancing lur. Hari ini aku tetap mancing. Ya memang masalahku berat, tapi aku ndak mau terbawa sama masalah. Jenenge orang menuju kedewasaan. Aku sudah tua, sudah tidak dewasa lagi. Jadi ngene. Jangan terbawa dengan perasaan kamu kalau kamu itu baru kena musibah, kena apa ya? Intinya kalau kena cobaan terus terbawa, itu otomatis kamu belum dewasa. Mancing itu suatu kesenangan, suatu hiburan, bisa meredakan ini emosi, juga bisa mengendorkan otak, juga bisa menghilangkan semua masalah yang ada ini. Dan kowe kesenanganmu dudu mancing, kesenanganmu mung judi, kesenanganmu mendem, kesenanganmu nglonte, iki jenenge ra dewasa, tapi kowe iki wong frustasi. Nek kesenangane judi iki tak anggap wong goblok. Kalah karo emosimu, ndak bisa membawa dirimu sendiri menuju yang lebih baik. Gitu. Oke, mancing saiki tetep gas. Tetep gas neng WKO lur. Oh iya, sik. Ngasek lali aku. Lali ben batire ora mampu penguk. Aja lali nganggo parfum. Batire dadi nek amor kowe iki ora sebel mampu penguk, tetep nganggo parfum. Tua-tua ya tetep ben wangi ya ora. Oke, mancing gaske tetep budal ning WKO lur. Gas bos, pas anu iki ora badhe iki, penak banget agekan nggon iki, angin ora badhe. Lah wong kowe ra ndiwak kok, nek kaya kowe iki ndiwak wong ora ndiwak wek. Lah engko nek tak pancingi mbah, pokoke nek njaluk iwak tak pancingi tenan. Ora ngapusi aku. Lah nek aku nek aku bos kan boncengke ngono wegah ya. Bon ngarit ngono to. Lah iya. Ono oh alah bos. Kuwi anu Mas Dadi keri embere ri. Apa? Embere buru mute. Wis dikoke kamu kaos tangan kok. Kaos tangan kok kata sedotan apa ora. Awe-awe mesin urip kok. Info lur, banyune jos banget iki. Pokoke nek sesuk kuwi jenah banyune tetep ngene iki neh lur. Iwake tetep gadok, wis pokoke iwake tetep mangan sesuk iki. Sesuk iki dina Minggu. Banyune anteng ngene iki, mbuh sepot ngendi wae tetep mangan, wis to yakin mangan. Nek saiki ngono aku tetep arep manggon ning kono. Ya nek urunge nek tanggane Bram. Gone Bram urunge nek wong kok. Nah, iki jenah. Aku manggone tetep ning spot lor, tetep tak telateni, tetep baleni kaya mbiyen neh. Masalah iwake babon-babon kakean sing ning gone Bram kuwi. Oke. Pokoke ikuti terus ya. Perjalananku iki kali ini iki tetep mancing neng Karambase. Masalahnya berotane kuwi sing ora nguati. Berotane sing ora nguati lur, nek nang pinggiran iki jek serindinge jek sak silet-silet. Burung gede-gede masalah itu, nek masalah tombro ki ya urung begitu mangan tombrone nek pinggiran.
Nek nang tengah iki logikane iki Pak kan apa ya nyedak nang Karamba iki Pak kuwi. Pak nyedak nang Karamba. Ngenteni pangan sing usul kok Karamba kuwi lho. Oke. Tur aku saat iki jar golek srinding sik lho, golek srinding sik. Ngono. Aku ditinggal Pak tadi ra apa-apa iki. Sing jelas ki aja gampang tertarik mancing nang kene lur. Mancing nang kene iki kadang ya oleh nek pas akeh oleh akeh iki 2 jam oleh akeh. Tapi nek kira oleh ngene iki ket esuk. Mangkate kok omah jam 8, jam 9 rene. Iki wis agek bar luhuran yo lho ngurung mangan. Iwake. Makane aja gampang tertarik intine. Nek gampang tertarik mancing nang kene ya parah. Terus arep melu gugup arep melu njaluk nomere tekonge. Padha ae mancing nang ndi padha ae. Bar mancing nang pinggiran arep mancing nang Karamba, pinggiran Karamba utawa mancing nyobok utawa mancing tingkring ya padha ae. Iwak nek kira mangan ya ora mangan. Ngono lho. Dadi ya sepurane misale pas aku akeh oleh akeh ya oleh akeh. Pas lagi mangan ngono ke ya mangan. Nang nek pagi kira mangan ya ngasek jembret lho. Ora dipangan iwake. Anu iwake ra madang. Mbok nganggo esen apa wae ya padha ae. Iki mu aku nganggo esen sing oh iya iki mu esen ijo ding. Tapi bar luhur iki engko bar luhur iki engko kon jajal esen sing wingi ya, esen esen apa jenenge? Sere. Nyoba engko sik medang sik lur, santai sik nang kene. Karo leren bar luhuran. Intine ngene lho. Mancing kuwi nang di papan panggonane ra ngarani ya padha ae. Ora enek perubahan sama sekali ra enek. Padha. Kono kene padha. Mung nek mancing ki intine mung sekedar hiburan lah ngono. Sekedar hiburan mbok menawa engko iwake haup. Mancing nek nggo pakaryan yo ora dadi. Misale kowe pengen iwak tuku wae, mung bebas nek nang Karamba kene mung istimewane apa to? Misal sing nggone nek omahe ngene iki iso salat, iso tenguk-tenguk, iso leren karo nyawang-nyawang iwak. Karo nyawang-nyawang iwak sing dienggo kuwi ning Karamba kuwi ngono. Mau sekedar hiburan nang kene iki. Ya memang pikirane los ilang kabeh. Jadi segala macam problem sing nang omahku iki ilang nang kene iki. Ora ketanggo tekan omah ya problem meneh. Tapi kan paling tidak wis iso kendo, tak iki iso kendo ngono. Nek nang kene iki ilang kabeh lho. Problem kowe ilang kabeh nang kene iki. Wis ora gagas kanan kiri guys, tapi ketika ning omah kuwi engko ya boleh meneh ngono masalah ning omah ki aku dhewe. Dadi ora nek liyane dadi anggar bengi ngono kuwi wis selain upload video selain apa ya ngedit video ya engko nek wis bubare kuwi ya pusing meneh. Esok budal mancing meneh ngono kuwi. Ya sing ngono ya engko jajal sing bar luhur iki engko atak jajal nganggo esen serai. Nyoba esen serai apa esen putih engko lah engko nyoba esen serai apa putih ngono ae. Ngono wae ya. Jajal engko piye ya.
Hari ini benar-benar gabluk bolo, gabluk ora itu iwak. Ora itu iwak sama sekali bolo hari ini gabluk. Wis. Besok hari Minggu tak sepilke anu nokrek atau jurang rame bolo. Masalahnya nang kene Karamba iki wis iwake wis entek. Ya engko nang kene kapan-kapan meneh ngono. Sing jelas esuk targetku jurang rame atau nokrek besok pagi hari Minggu. Sing jelas untuk Karamba hari ini gabluk boncos blas ra enak iwak saiki wis entek. Ya pokoknya nantikan besok pagi di spot lain dulu bro, spot pinggiran, spot nokrek. Ditutup pak pas duren ya. hari ini jatahnya mong praon bolo praon ya ora apa-apa to, ora apa-apa, happy sing penting ora itu iwake ora masalah, sing penting kan lu kok omah happy ya to, plesir ngono lho. Jadi yo nek setiap mancing rene itu iwak, setiap mancing rene itu iwak ya iwake kontek. Ya mesake to, mesake liyane ya dingengi barang. Ya pokoke sing penting iki nek mancing nek kene iki wis penak bolo. Wah, arep pandangane iki luas banget. Lah. Kita udah berakhir waktu ya. Jane jek awan bolo, srengenge jek dhuwur. Nek wong dasare yo gabut kok. Tur dino iki sing mancing nang Karamba ora makan.